A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 25 dina sawi'na. Anna kaya satuhune aya bi anna tegese kalawan satuhune lahum iku tetep kadue alladzina jannatin ana pirang-pirang kebon. Ada iko tegese pirang-pirang kebon kosong zata asjarin kang due pirang-pirang tangkal kayu wa masakin lan pirang-pirang umah tajri kang berjalan min tahtiha saking asor-asore jannah ay tahta asjariha tegese ing dalem pirang-pirang tangkal jannah. Gitunya wa kusuri halan pirang-pirang gedonge atanapi istanane jannah al anharu apa pirang-pirang bangawan ayil miyahu tegese pirang-pirang banyu piaing dalam anhar wa nahrulan utawi walungan al maudhi'u iku tempat alladzi yajri kang berjalan pihing dalam maudhi' al mau apa banyu lianal ma karna zatune banyu yanharu iku ngeduk ieu mau gitu nyahu ing maudi yahpiruhu tegese ngeduk ieu mau ing maudi wa isnadul jarilan utawi isnade lapad al jari ilaihi maring lapad nahru majazun iku majaz kulama ruziku samang-samang sadan rizkian ya alladzina amanu minha saking jannah ut'imu dan aweh pangan ya alladzina amanu min tilkal jannati saking mengkono-mengkono pirang-pirang kebon surga min samarotin saking woh-wohan rizkon kalawan rizki qalu mangka ngucapi alladzina amanu hadzal ladzi utawi iki rizki hadzal ladzinya utawi iki rizki iku conto ay misluma tegese contone perkara barang ruzikna kang den rizkian kita min qablu saking sadurunge haza ay qablahu tegese ing dalem sadurunge pil jannati ing dalem surga litasabuhi karena nyarupaan litasabuhi simariha karena nyarupaane pirang-pirang woh-wohan jannah biqorinatin kalawan korena wa utubihi landen tekani ieu alladzina amanu ji'u tegese den tekani ya alladzina amanu birizki kalawan rizki mutasyabiha halenya rupaan yusabahu kang den sarupakeun ya rizki bi ba'du apa setengah rizki ba'dun ing setengah launan ing dalem warnane wa yakhtalipulan beda-beda ya rizki ta'man ing dalem rasane walahum lan iku tetep kadue alladzina amanu piha ing dalem jannah azwajun utawi pirang-pirang bojo amin minal hurinya tane saking bidadari kang morolok matane wa ghairi halan saliyane hur mutahharatun kang den suciaken minal haidi saking head wa kulli qadrin lan saking saban-saban kokotor wahum lan utawi alladzina amanu pihaing dalam jannah khaliduna iku kang kekel kabeh amin.
Maki sunat tegese kang meneng kabeh abadaning dalam salawat selaya penaona orana dan ruksak ya alladzina amanu kabeh wala yukhrajuna lan ora den petuakeun ya alladzina amanu kabeh wa nuzilalan den turunaken ya ayat rodan karena nolak liqaulil yahudi kedua ucapan tangkurak tangkarek Yahudi lima doroba kadue barang doroba kang anda diaken Allah sapa Allah al musulu ing pirang-pirang contoh bidu babi kalawan laler piqaulihing dalam pangandikane kang ing dalam pangandikane Allah wa in yuslubhum lan lamun ngarampas ieu Yahudi azubabu apa laler sayan ing perkara wal ankabutulan lancah piqauli ing dalam pangandikane Allah kama salil ankabuti ma utawi barang aroda kang ngarepakeun Allah sapa Allah bi dzikri hadzal asyai gitu kalawan nuture iki pirang-pirang perkara al khosisati apa ayat innallaha la yastahyi satune Allah iku aranana wirang ya Allah ayadriba ingin ta anda diaken ya Allah ya jalu tegese anda diaken ya Allah masalan ing contoh mapulun yaiku da di mapul awalun kang awal ma ing di nakiratun yaiku nakira mausupatun kang den sipatan bima kalawan barang ba'dah kang tetep ing dalem sawsene mapulusani yaiku dadi mapulsani yaiku dadi mapul kang kaping doae tegese aye misli tegese saumpamane tinemu ieu ae itu kadinya ae tegese ayi misli tegese saumpamane tinemu ieu ae itu tah kana ae misli kana meureun kitu nya tegese saumpamane tinemu ieu ae au zaidatun atau mazaidah litakidil khisati karena ngukuhakeun ngasorakeun pia pama ba'daha mangka utawi barang kang tetep ing dalam sausene ma al mapulusan iku dadi mapul kang kaping do ba'udotan ing rametuk muprodul ba'udi yaiku muprode lapad al ba'udi wa huwa lan utawi ieu lapad al ba'udi sigorul baki iku pirang-pirang cilike rametuk pama mangkau teh barang pokok kang tetep ing dalam sadukure al ba'udi ae akbaru tegese leuwih gede min hatini mang saking al ba'udi ae layat ruku tegese oranana ninggal ya Allah bayanahu ing mertelakene misli bayanahu ing mertelakene misli lima karena barang pihi kang tetep ing dalam emak minal hikami saking pirang-pirang hikmah pa'amal ladina amanu paya'lamuna nahurul haq pa'amal ladina mangkana panutawi wong akeh kabe amanu kang ngimanakeun ya ladina paya'lamuna maiku mangka weru ya alladina amanu anahu ing satuhune misli ayil misli tegese umpamane al haqu iku kang hak asabitu kang tetep alwaqi'u kang tumiba mauqi'ahu ing enggon tumibane hak mir rabbihim saking pangerane alladzina amanu wa amal ladzina lan anapun utawi wong akeh kafaru kang ngimanakeun ya alladzina payakuluna iku mangka ngucap ya alladzina kafaru ma utawi apa za aroda iku ngarepakeun maza iku utawi apa aroda iku ngarepakeun Allah sapa Allah bihada kalawan iki misli masalan apa ne contoh tamyizunnya iku dadi tamyiz ai bihadal misli tegese kalawan iki contoh ya
wa malan utawi lapad ma wa ma istifhamun lan utawi lapad ma istifhamun yaiku ma istifhamun inkarun gitu, iku ma istifham inkar, mubtadaun yaiku dadi mubtada, wazalan utai lapad bi makna alladzi ku kalawan nyimpen makna lapad alladzi nya bisilati kalawan silahe lapad alladzi khobaruhu iku utawi khobare mubtada, ae iku lapad ae faidatin yaiku endi faidah pihi ing dalem kedah pihi ing dalem hadzal misli kadinya nya. Qala Allah Ta'ala mangka ngandika sapa Allah Ta'ala pi jawabihi ing dalam ngajawabane alladzina kafaru yudillu nyasarakeun ya Allah bihi kalawan hadza ay bihadzal misli kalawan tegese kalawan iki contoh kasiron kang akeh anil haqi saking hak likuprihim karena kupure alladzina kafaru bihi kalawan hadza wa yahdilanu duhakeun ya Allah bihi kalawan hadza kasiron kang akeh minal mukminin nyatane saking wong mukmin kabeh litasdiqihim karena ngabenerakeun mukmin bihi kalawan hadza wa mayudilulan orana nyasarakeun ya Allah bihi kalawan hadza ilal fasikin maring angin pirang-pirang wong kang pasek kabeh al khorijina kang pada metu kabeh kang metu ieu pasikin kabeh kitu anto atihi saking taati ing Allah alladzina na'tun kang iku dadi sifat yan kuduna kang abatalaken ya alladzina ahdallahi ing janji Allah ma ahada tegese barang kang wis ngajangjian ya Allah ma'adahu tegese barang kang wis ngajangjian ya Allah ing ma ilaihi maring alladzina fil kutubi ing dalam pirang-pirang kitab minal imani saking nyatane saking imanakeun bi Muhammadin kalawan kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahu a'lam bissawab.